Matur nuwun Pak Kumis, mugi-mugi berkah. Amin. Egotan siku sudah. Egotan biasa ketemu. Pokoknya ya, kumpuli kau bengi, Bob. Ya iya bosan. Boten lah. Kilo bagus. Mangga. Dadi wong seniman yen nek diparingi laris, diparingi ketrima aja sombong ya, Mbak. Inggih leres. Uripe seorang seniman kuwi ya kudu ana penggemare, kudu ana penanggape. Leres utama niku. Utama, Mbak. Umpama dalang niku kaya niku. Pripun? Wayangane apik, sulukane apik, sabotane apik lah. Sing nanggap ki apik apa ora? Enten apa boten? Enten apa mboten? Nggih. Ya pancen sindene kaya kowe dandan ayu-ayu ngger ora ana sing nanggap ya tetep nelang saya pun. Ya langsa lah. Ditanggap. Nanggap ya. Iya. Aku ora ana sing nonton be. Beda rasane. Beda nggih. Dilalah panggo wis ditarik-tarik golek pupuran kan dhewe ora rumah udan terus. Si nonton siapa? Kodho. Isor panggung pedung. Mbok nelangsang. Langsa banget. Lan ucapna terima kasih utamane karo para penanggap. Hingga ini menangani kene dihapus sedulur temenanan. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk desa Gandusari dan Gampel Jaya. Tujuannya wayangan Ya. siji mempererat persatuan dan kesatuan. Cocok. Contohnya, anggaran wayang sing nonton orang mung priyayi Gandusari tok lho. Tapi Dari berbagai kabupaten, dari berbagai kalangan, ada yang pejabat, ada yang petani, juga ada yang pedagang. Tapi kalau nonton wayang bareng di sini menyampaikan pangkat derajatnya tetap menikmati hiburan wayang. Tepuk tangan untuk kerukunan para penonton. Weh, main Gus. Ping pindho. Peningkatan UMKM. Apa gue? Kata sih para pedagang. Ya. Umpamane wong iki ora wayang itu ora dodol sinan ngendi wae. Nggih. Ora-orane mbus sekor pirane ana bakul tembus, bakul pecel, bakul soto, bakul bakso, bakul warung, Iya. rames, bakul lento. Dadar gulung. Ora ketang sekor pirane popes kabeh kuwi padha mengais rezeki lantaran wong sing nanggap wayang. Ya orang mung dalang ini dalang sapa bae maksudnya. Nggih. Iki dadi tradisi sing nonton wayang nang daerah Kebumen warung ora mung siji, mawi payu kabeh. Tepuk tangan untuk para pedagang. Laris kabeh. Laris kabeh. Nggih. Terus maning anak hikmah maning. Apa? Senimane dadi kepengin berkembang, berinovasi. Yang ono ngger seniman ora ditanggap lho kok. Aja bae. Ya ora berpikir lah, mungkin apa mungkin anggap orang apa. Tetap kadang-kadang nangari nanti ke frustasi lah, nyuruh pelatihan lah. Karena menanggap orang kok latihan. Ini beda geraknya sih nanggap pelatihan kok dibayar ya. Oke, sekali mak. Rasanya ya semangat. Udung nggih. Jadi saurawan ya, sing mau negemian zaman tahun 2017 adegane urung bisa singnes, urung bisa sing lucu, urung sing bisa nganggo semu. Saurawan memang sering latihan ya sesuai semune kecapel. Tambah kabru. Ning matur belum belajar, angger sing ora belum belajar ya wajib bae ya berjalan di tempat saja. Tidak ada tempat juga. Ya iya mulane ujar karo sikus kalau penonton sing ramah tulung disalami Gus. Sing MC kae lho, Mbak. Wah, rumput. Ora apa ya yo pasrahke, Mbak. Sus hati. Nggih, niki pokoke ngaturaken matur sembah nuwun dhateng warga masyarakat Gandusari kang sampun ngaturi jenengan nggih Mas Petro nggih. Kula dadi nuwun rezeki, moga-moga sedaya amal saenipun panjenengan menika dipun lintu dening Gusti Allah langkung kathah, langkung berkah. Amin. Kamugi kagem sedaya para rawuh, para penonton nggih ngaturaken matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu nggih. Sampun
ngansani gula sekansa rombongan mudik dibatiri balike disaoni ya disugatani pepek prenak apa boyana. Tepuk tangan untuk panitia penyelenggara dan warga masyarakat Gandusari luar biasa. Kesuwun banget oke. Ya saiki golek dadi seniman yo kebiasaan kudu iso menghibur. Mangga. Waktune iki ana sejam paling ora mengko jam 3 yo kudu slambu wayang meneh. Siap. Dadi wayangan saiki aja nganti kepansal wayang. Wong ngatur pamundutan sing kudu diaturke, Pak. Utamane sing saka panitia. Mangga. Kados Enten pamundutan boten. saking panitia niki kadosipun dereng wonten Mas Petruk nggih. Menawi dereng menika wakil Pak Komandan Kodirun bilih kemarin berarti duet kan Mbak Kenti Wulandari. Pradatan menika lintange asmara. Suarase pelebem monggo dipun rinting pelebem. Monggo Pak Komandan. Efisien waktu ya, Mbak.